Nami kula niki nyiliti awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi tak candak tak rangkul terus tak mii. Ya ya mie banyu aqua. Oh aqua. Oh dadi mimi banyu aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok mii. Berarti mbok mii. Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing mimi apa bojomu? Banyu aqua. Asik. Nami kula niki nyilit awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi tak rangkul cak candak terus tak mie. Mie apa? Mie aqua Mas. Awakmu ngemi ora? Iya kek apa mie ana. Lho lah aku ya tak mie le. Oh aduh. Ya krik tutup urung dibuka barang. Dok, cahayu aja mimik, Dok. Awakmu kok kelempokan kene masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang Ya nembang iso ta? Kaya Dok Probok. Kaya Apa kuwi sampean apa? Biasane iku sing tren-tren kan Velocity. Heeh. Kaya sing masa durunge kan Hame mau. Wes ku mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing Statue iso setempet nyang sepet dengkulmu. matamu. Roso tenan tak percili. Fisiknya luar biasa. Pancen leres. Nyapa lo lagi metu. Sabar, Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi kuwi lho. Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar biasa. Luar biasa, kamu itu kuat. Kuat, gitu powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tau, ora pernah. Niku lare pundi? Sing ngedang lare pundi niku? Wonogiri. Ana giri gawan kono. Oh ya ora wani lak Wonogiri liyane wani aku. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune wong masamu.
Lah masamu joget diterus-terusne boyok pedhot. Lho jenenge menungsa, apa meneh piyayi Jawa. Kuwi nak ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun. Umurmu ditambahi dawa gelem. Gelem matur Tapi nuwun. loro bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono to, Bos. Ning wong urip kuwi, Cak. Sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman budaya karo olahraga jangan dilali. Nggih. Mula olahraga malam malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah, kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten? Lah nggih. Napa malih niki teng wilayah mriki desa mriki? Grogol sawu. Basan grogol lara percil surah. Lho, kula ketokno, kasetmu ketokno ayo, Pak. Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Ndok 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 tangut tangut. Seneng kene iso gapo. Kanjarane Niki Mas Percil Mase kula niki saben mireng napa gamelan ditabuh napa mulih serampat niku mesti joget. aja kok gamelan ditabuh, gamelan yang terke dijogeti ya. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau iki tegene daleme Pak Purnomo. Pernah ada. Kenapa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Lah, Niki napa? kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sama tanggung jawab. Lah piye carane kan jenengan penari ya duwe strategi. Nah, Ngono. Iki lah umur gak ana strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. penapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme Apa-apa. sinten wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho Aku nyapa to? sesuk. Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbak Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to. Leres. Alah tenan. Sampeyan ciduke enek ora? Ora neng. Malah ditulisi nang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Lah tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Alah iki jane iki omah apa jebakan Batman aku ya. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye? Akhirnya tak tutul-tutule temboke Mbah Mudin. Lah gilani. Lah piye? Awakmu kok malah- Lah darurat kok, Bos. Menika acarane pun luar biasa. Acarane Dadi apa? acarane ora mung bengi kitok, acarane sak ulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngaten nggih. Nggih Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngaten niki. Nggih. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping Nggih. pira? Ibu-ibu ning kono mau, Heeh. aku ora ngopo jak foto. Ya Loh, tapi kan ben cantik seneng penggalihe kok ya mung Ya seneng ketemu. lah sing nom-noman ono ora apa-apa lah sing ning kono tuwek ambune remason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau. Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa iso sakmene kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Ora grogolan to. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih. Bapak Ibu remen nggih kali Cak Percil nggih. Menawi Cak Percil joget jenengan seneng nggih. Joget melih nggih. Yo, dong tung dong tung. Kono Nyapa nyapa Kowe jak karo aku tukaran apa pilih? Lah kowe wani karo aku maju le rene tak atas. Ayo. Nyapa wis awakmu mlayu kuwi lho. Pak yogone sampean apa gali to Pak jane asine Pak. Lah lek manut karo awakmu jare kon maju ya maju dek. Ora ning ngono ta Mas, iki lak ngono ki yo. Mboten Mas, ngono karo kula ngono. Lah awakmu nantang kok kene iki mbok padakne. Tapi alhamdulillah kula ngeten iki yogane nom-nom. Nom-nom. Lagi ngeten to. Sinden jenengan 1 2 3 4 5 rancak ayu-ayu. Nggih no, Wah, kemajuan zaman. luar biasa kemajuan zaman. Nggih. Niki ne kemajuan zaman napa-napane niku ditata. Ya iki lho jenenge wayang kaya ngene lho. Wayang. Kekinian. Tembaga iki. Tembaga. Padha karo iki wayang siji dhewe padha karo iki. Padha karo gonamu ning Aku ora regane larang banget iki. Lah iya. Dados kula niku ngeten iki pun marem sanget. Marem. Napa malah tenggene niki Mbak Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca plek kalih kula, Bos. Pak Jalu Prasetyo. Nggih Pak Jalu niku. Oh, pun Mosok akrab ya, Pak? kanca. Lah, aku ki Kok yang geruange apik kok mbok aku kanca. pokoke ya kene iki apa sih? Ala wilayahe Grogol. boten mawon, boten grogol mawon. Mriki wonten 8 dukuhan. Ndi ae.
Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, awakmu Iya, kok Pak. iso ngapal? Lah rapal piye ana tulisane iki lho. Alah. Ditulis iki lho. Ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca? Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak Tembus. kalih Nggih. Pandan. Nggih. Iki apene dicor. Benjing badhe wayangan teng mriko. Amin. Nggih, nggih. Ning kono Rencana. tiwas tak enteni lho. Rencana. Ngene iki wis tak enteni Ya DP. sementing awake dhewe ki ndonga sapa ngerti sesuk ditelepon karo Mbah Lurah. Amin. Ngono Ayo, to. muga-muga. Sesuk wayangan ning kono. Iya. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Nggih. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah, kok Ibu-ibu iso? seneng mikir, ya ampun percil gantenge ngono. Atere ngoten lho. Lho, ora percaya sampean. Ora percaya. Wong Percil elek. ganteng napa elek? Elek. Sampean aja melo-melo, Bos. Muni elek Suara ngono kok. Jangan iso tak sombong. menang. Aman meneng saya. Jujur Bu nggih, jujur nggih Bu Jujur nggih. nggih. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho ki San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampean. Lek Sik, sik. Nun sewu ibu-ibu, jujur nggih. Pak Dalange ganteng napa elek? ganteng. Pak Dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, Percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Krungu Kuwi sing sampean. jawab lagi kene lho Mas. Sing kono rembuk takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono mana sing ngomong ganteng ning kono mau. Ah, rupane kaya kodhok ngono kok iso. Lah cenanan kodhok kucel ya jane kok rumah saku. Kok rumah saku ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Nggih. Masamu Sawo. Heeh. Kene iki kecamatane Sawo. Kecamatan Sawu. Mbah Lurah pun niki sedianten mriko Mbah Lurah sedanten. Oh, lurah sak Sawo. Ponorogo. Anu apa sawu. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing Oh, niki saking badhe- jawine Sawu. Wonten niku Oh, wonten. enten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki lurah-lurah niki mriki. Pancen DP kabeh. wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan Ya dagelane wayangan. awak dhewe cak Sampeyan percil iki kok ya CS. nek melestarikan kebudayaan kita. Nah, Ngeten iki. karum Lagi ngoten. kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados kula kalih jenengan menika kalih adik kula Slentem niki Nggih. niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Ah. Iya. Ora mikirne cicilan FIF. Lah. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi ngoten Seneng-seneng wayang. bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Iya. Sing penting aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masuk. Masuk. Sakidin. Oh, sakiten. Iya iya iya. Ning leres sak Percil niku leres. Pripun? Dados piyai mirsani wayang niku rebute golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Grogol menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep Lah. mergo pikirane padang. Pres. Dengan doa yang kuat akhirnya asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah sarta Amin. sejahtera semua warga Amin. ing Grogol Amin. sedaya Amin. kemawon. Amin. Lah, Pancen leres. lek ngoten, berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Kompak, Satu sama lain. Dalang karo dagelan kudu kompak. Nggih. Dagelan karo yoga ya kudu kompak. Nah. Niki kalih sinden nggih kedah kompak. Harus. Lagi Kita ngoten. adalah cara wong babalan satu tim. Nah, harus saling Satu kesatuan. bersinergi. Lah, Bekerja sama. kerjar sarmar. Nah, Ora labu. Sampean sukses, aku ya sukses. Lah. Aku ora sukses, sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. dadi nak sing duwe robah, Sing isor ya kudu ngimbangi. nah, nak sing iso robah, Dhuwur gak obah ora keri. Terus niku pun wis tak tapane ngoten niku. Ning Nggih. kula cobi niki menika. Boleh, boleh. Mboten bebas. apa? Boleh. Sedanten Boleh, boleh. tenan ora? Tenan. Oh sampean kok gebreneng kok percil biaya. kene memang disuguhkan untuk semuanya, Mas. Awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu Lah inginkan. jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lak ningali kriteria perempuan itu digo napa Ada riyen? sinden-sinden ngeten. Yo wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi. Stabil Wah, sampean. Pakulitan, pakulitane. Kulit iki saiki di skincare wis nyeremumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu bombrot iku wis. Wis. Lah sampean saka segi Kalau apa? melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Lah, Apa? Ada 4 poin. poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Ya. Wajah. Ada 4 poin. Wajah. Wajah itu ibarat kota Magetan.
makin dilihat makin bikin gregetan. Lah, Wajah. Itu ya. kalau wajah. Ciri-ciri Magetan. Makin turun ada yang namanya dada. dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota. Pundi. Kota Apa, Le? Surabaya. Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Ah, iya. Iya. Iki lho. Ada yang perut. perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Nggih. Perut. Ada Terus? bawah perut. Apa, Le? Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Weh. Niku kriteria Wanita. Lah awakmu apa Kalau mujur? saya laki-laki. Kok Ampun jenengan niki khusus Mbah, iki gawe dhewe, Bos. khusus apa? Iya, apa? Laki-laki piye? Mbah Mudin Nuril. Mbah Nuril. Iya. Kayak Mbah Ustad. Nuril, Ustad, laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril ngonoan ki anu wis Wis, padha ae lah ngono kuwi. Ki- Dadi lek piye? cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane Sing hati-hati jamaah akeh lho. Nah, iya. Betul menapa? Pun kula ngobrol mau. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Kok iso Gorontalo? Gurung diapa-apane wis tela-telu. Alah, Jadi tak aku woket aku wis ngobrol karo dhek. Mbak niki aman-aman, Cak. Wah, aman apa, Cak? Wis bolo. karo dhewe keluarga. Keluarga. Niki tok Arep sebelum niki. ngetes kompakane sinden Madangkara. Iya, boleh, enggak apa-apa. Boleh, boleh. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tanya Tak kenal langsung. maka tak sayang. Namanya siapa, cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong. Asli Iya, dari? aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok. Iya. Tulung aku. Apa? Awakmu mburi pasar kae? Iya, pasar ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok apal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngawur. Ngentrong gendok nggih? Iya. Winong hobinya apa, Dek? Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Ah. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 Iya. namanya? Namanya siapa, Dek? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Bir Gita Ayu. Oh, ini sing obat kae lho. Pil kita. Birgita, tutup pil kita. Birgita. Birgita Birgita. Ayu. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Heeh. Hobi, Dok? Renang. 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 Napasnya Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lho apa nek renang saudel tok iki lho kok terus aku. tapi kan mungkin baru pemula, Pak. Jadi pemula. Oke, pemula oke, 1 oke, meter oke. dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3, D. Hey. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampean sing kurang cetha. Rada Dadi cedak. tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Dok. Kurang nuwun. Bos, iki nih kita. Eh? Iki nih, perlu Kowe rada THT. cedak, Sindene sampean kowe THT Awakmu kuwi kurang lek kok komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Ah. Jadi kuwi harus Tegas. pengucapan A I U E O-nya harus cetha. Ah. Selamat malam, Mbak. Baba. Bongko to kowe. Tiba. Baba. Lah iki kok sinden iso koyo ngene apa iso nyanyi bocah iki lho. Mana? Dah. Sampeyan kok rumah sakit. Opo terus Dok. Oh, iki kok enakan iki lho. Rora ditablek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahayu. Iya, Kakak. Nganggo kode bareng. Tem. Sing kiwa cablen ganti. Sing kiwa. Mau lho tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takoni Dik, macar Dik. Adik, Dek. Baba. Ayo. Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki kita. Lah sampean lah muridnya Pak Purnomo iso dandani. Oh iya no. iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk, Cahayu. Iya, Kak. Ya coba balekne nah. Apik lho, Pak. Apik dengkulmu. Nggo dolanan jajal takonono. Bar mbok benakno. Dek, Cahayu, namanya siapa cantik? Baba. Urung banter iki mau. Lara, Cok. Gak melu-melu aku nek kuwi. Cindene nesu. Cindene tak getne nesu. Adik. Lah awakmu yo ngono kok. Iya, Adik, namanya Kakak. siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu oh iki lho. Iki lho jenenge Diantemi ya saiki iki lho jenenge.
Yo kan mbak jenenge Temila ditulung Diantemi. Oh, Dian ada Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan paling suka makan apa? Makanan anu. Lah, Tepo. Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, Madiun tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahunnya dibuntel ndok kae lho. Nggih, Kecap. tepo ya. Tepo Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu Doyan itu suka kabeh. semuanya. Suka semuanya. Soto suka? Enggak, Oh, bakso. enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti ki keluargane ora men le. Sik, Pak. Ora tau mangani Pak belas. Ya tak kono. Iki wis sehat ora mungkin kolesterol bocah iki. Hobine Oke, hobinya kakak? Aku hobinya metu. Hmm? Metu. Masa enggak mlebu belas? Masa metu tok, yo metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Heeh, Oh keluar iya rumah. referensi. Silaturahim. Silaturahmi. Oke, siap Adik, terima kasih. Kang, mangane Koncone oke. mangane tepo mosok seneng metu. Yo bene. Ojo tak serigis tak tapuk Oh, iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mpun gadah garwan apa dereng? Ah iki lho. Wis sampun gar-gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? Lek mau takon kok bener kabeh to ki. Lah jenengan kok malah apal kaya sinden niki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Di dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Injih. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku ingon-ingon kutut, ngopeni kutut. Nggih. Burung, Pak. Manuk. Nggih. Injih. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Mangane. Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percaya? Kroto. Oh. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute merengen cangkeme. Nuwun sewu aduk, Ibu Kesi, kutut menika daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Kroto. Nak dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu Pagupon. Oh, Pagupon, omahe Doro. Dadi damel kutut. Nggih. Regane kutute gudi dadi butuh Pak Gupon. Nggih. Menika kutut menika lak disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula. Nggih. Nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Ah iya. Pancen aku kancane Walid tok. Pak, aku saya membayangkan lho Pak kutut ning pegupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Nek kutut kuwi ora kuwatir nadyan manggen ning Pagupon, Lah mangane napa? kutut ora apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turi kutut dolan dhewe dhek iki. Nek gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Oh, berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya. Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Nek nganti Adik. kututmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Iki piye ta jane? Borongane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi diketok tenan. Aku du kutut tau bence kok. Menika ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan Nah, paring menika asma sinten? artisipun Madangkara. Oh, ngoten. Menika Injih. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara napa nun? Apa patroli? Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Lah iya. Namanya siapa cantik? Halo, selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantiknya apa kok halo bel-belan apa Loh, karo aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pambuka dibuka dengan salam. Ya. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih sugeng dalu Cak Cen. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Pak mriki nitih Nami- napa? Kula kalih lare-lare. Kalih niku. sinten? Lare-lare wonten lare sekawan niku mriki Oh, nggih. alah, Nuwun sewu nggih. paring asma sinten? Mbak? Dewa sampun dahar. Sampun. Wah, dahare kalih napa? Kalih kroto jenengan. Oh, nggih, nggih Kroto. sami nggih, sami kalih dalange nggih. Nggih, sami nggih. mawon. Berarti jenisnya sama nggih? Anu bos iki desele ning ndi iki bos dipateni bos iki bocah iki. Hah? Lah kok omong ae ora mandek-mandek. Iki kulino dadi presenter. Jadi awakmu jangan sampai bingung sama dia. Adik. Nggih Cak Cel pripun? Nggih, nggih, dalem sang putih nuwun sewu.
Ha nggih, anu dek wong jenengan nitih napa? Bis. Bis? Bis. Bis gede napa bis 3/4? Bis gede mbak nerai dawet jabung barang ning kono mau ya. Ya aja ngono to. Omahmu ku lho ndek. Kula Ngawi. Oh Ngawi. Ngawine pundi? Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lek takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon ngono lho Pak jare. Pidalem saya Ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cahayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apa nih Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nuwun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh iya. ada sosisnya. Sosis. Terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten ono le bocah iki le. Sabar. Kuwi wong sumeh ya, Pak. Iya. Sumeh. Lah guyu terus ora wong gendeng kok. Cacel, Dalam Cacel suka sama bakso enggak? suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya ami loh. Jingan bocah. Ya, aja ditutuk nih nang. Nomor niku, sing pojok. Ngomong duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lagi. Iki. Piyayine alusan, dasare mesam-mesem, Iya. sawangane tajam. Tajam. Nuwun sewu. Nggih Mas Percil. Ije. Lho sing nggih. Lho. Nyapa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate Ya. napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Lho, Tonggo nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakan nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arek kok kapake monggo. Oh nggih no, kula jeneng. Dinampak-nampake angsal niki. Ini Boleh. kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Ya. Iya no, awake dhewe kok betul apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki TikToker kabeh cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe kemarin. Masaku. Mosok nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Jaranane. Larasnya Jaranan iso. slendru lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, nggih. Kuryang manis tambah. Iya, oh tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Alah anake sapa? Bojoku ya gelem ngono lho. Loh, kekompakan. Kompak kau ya, Kekompak. iya, Kari manis, kurang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi, kamu. Ini contoh ya. Kari manis. Kuryang manis tambahi gula. Ngeten nggih. Coba nggih. Paham rong doan. Paham. Pokoknya lak kari mriki kurangi ngeten. Manis mriki balik Tambahi. giling, Tambahi giling Gulone gulone ngene. Iya. Kari manis, kuryang manis, nambahi gula. Wes. Dong riko mikir sing guna. Alah, jajal kedange tung tak tung dang dang kari manis, kuryang manis, nambahi gula. Wes. Dong riko mikir sing guna. Dang. Hop, luar biasa bijinya 99. Luar biasa tepuk tangan untuk Sinden. Tepuk tangan yang mana? Sinden sampun sakniki yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. Sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik. Sarang kita kekompakan karena kita kekompakan pada malam hari ini. Kamera lihat ke Yogo. Weh, madhep rono.
Lho, ki yogane yo ganteng-ganteng. Bongke lah niku wis Mulai yo kudu pasti. dibutuhke. Eh, Ah. iki sapa iki? Iki kok melu ndi? Mas ndi? Ronald. Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Kok mas aku. Ayo. Kari manis. Sing madhep nanti no? Madhep mriko. Ayo rono Madhep kabeh. penonton. Panas lem. Kersane penonton ngertos nek yogane jenengan niku ganteng-ganteng. Wek duwek senengamu ki joget ayo wek tang. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo, Milenial. rono. Ayo. Ya, coba ya. Kari manis, kurang manis. Weh, aja mbok unyer sik. Sik. Ngene lho. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Mas gula itu karo gila-gila, oke? Unyer saya coba kekompakan luar biasa. Ya. Kang Rajamala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk Yogo-Yogo. Wah, Yogo-Yogo bijine 99, kene 99 pimpinan, Ayo. pimpinan. Pimpinane, ketuane. Ketua. Nyapa aku iki bose kok. Loh, Lah nggih. ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis ta? Mbon. Iki wis ta? Mbon. Lah wis diwakili wong loro ya wis pas. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai Velocity. Ndak boye. Para penonton kula kedah Velocity mboten? Wah nyapa lho ibu ora. Senengamu jere balaku ora. Ya tidak coba ibu-ibu itu sukanya TikTok. Pada pergi mawon betul. Gelek kancaku kudune mbelo aku. Ibu-ibu kula Velocity napa mboten? Nyapa lho Bu. Ya ngikuti kemajuan zaman. Lah, wis ora apa-apa, nyeneng. Ngene wong to. Nggih. Bisa kok nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis, Gak kena, nyapa gak kencing kena, manis. gak kena. Aku sing ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhano aku Kari apa, aku manis, TikToker. kurang manis, tambahi gula. Oh iso, iso ya. Kari. Hei. Ngene sik. Eh, Nyapa mbok unyer nih sik. Kari ora ngene sik lho. Mboten. Urutane piye urutane? Urutane kene. Kari manis, Kurang kurang manis, nambahi gula. Ngene. Ngene. Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh iya wae dadi ngene sik. Pak, Marono sik Ngene kan, ta? Hmm? Ngene terus. Hei. Lah, Keri iki kok lak ngene. oh ngene ta? Oh iya. Oke, siap. Aku kok ya. Kari manis. Oh, alah macam. Iki musuh percil gendeng tenan aku ya. Ayo. Lah pripun permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne apa mboten? Lho, terus. Nggih napa mboten, Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau apa kembaranmu to, Pak? Oh, nyapa. Napas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Ayo. Kari. Sik, konsentrasi ya. Ya, yes. Sabar le awake kudu sabar. Dia mau piye? Ngene sik. Ngene sik, ngene. Kari manis, Ngene. kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Jar kok ngene tuh robanatina. Kurang. Kurang. Manis nambahi gula. Asik wis ya, jajal. Tambah kenang-kenang. Alon-alon. Tuk tik dung tak tuk dik tuk tak tuk dik. Ayo. Ayo. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wes. Dong riko mikir sing kuna. Asik. Alah, kok iso Pripun iki? Bu, saya no mboten? Saya mboten. Lek saya tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener. Ora apa-apa, Kalau pemasaran, ngambil setunggal. Boleh, bir Putih, kita. pulau manut jenengan, Ayo, manut jenengan. Bir kita. Gini. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes ya wes, dong riko mikir sing kuna. Asik. Iki bir kita, Dek Cahayu. Maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Masa om? Mantu Ngawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa? Nur sewu niki diaturi nembang napa Nur sewu, Mak Sang?
Oh, Manut bebas jenengan. panjenengan ngamur bawa sisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahliane nggih beksa. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi iki Duk, dipasrahne Gaya. karo paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Mosok sing mburi nyidam jemblem lho awas Ini apa sing langgam-langgam apa sing Manut jenengan kula. manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing alus dhisik. Sing halus Oh, gubuk halus. asporo. Nggih. Gubuk Selindro. asporo. Nggih. Selindro. Napa lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Apa Ringko. Apa lagu sing paling luawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, gubuk Kurang. asporo. Iki ambak ki Sinden Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, saged. Mu Romai Rama, ramari-mari deh. Mosok dong. Bisa. Iya. Bila kamu Bila kamu Di di sisihku. Bila kamu rasa nadamu lo. Bila kamu Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang ndek, kurang Wis ndek. bener iso aku. Kurang ndek, Bila, kurang ndek. bila kamu Bila kamu kurang Kurang kamu Bila kamu Sik tak dandanane sik. Rene Bir, kowe aja ngisi-ngisi Pripun, tak Pak? pamer-pamer. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Ketoke apik Dirungokne, lho. dikate. Ya. Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Rono. Bisa. Rono. Bila kamu. Yo penak lho, Pak. Bisa. Bila kamu. Bisa. Bila kamu Bila kamu Kurang ndek. Kurang ndek. Bila kamu Pak, kamu KDRT lho nak ngono kuwi. susah perkosaan. Sabar. Gregeten aku. Pak. Aku iki lho selendro iki lho. Selendro. Gubuk asmara. Ya. Jajal Pak. Coba pengen roh aku. Jajal sak gubuk asporo. Ya, joget sing apik. Dibawani sik. apa nih? Iki dijajal jogete to, jajal, oh, Bos. Siap, Ya siap. liwat dang tok detang dung dung ding ding tok dung. Jogete ora ngono kuwi. Lah piye nah? Ora ono to, Pak, karo bocah Yen cilik. liwat aku kelingan gubuk kae Ya, Mas. biyen tak goler tung gentak dlong tak dlong dlong Ya. sing asik ayo. Saya. Oke rata dek oke Yen lewat aku kelingan. apa maju mundur yen maju liwat mundur. aku kelingan Oh ya. gila entang dut ayo Oh, dute maju. ah tadepne lurah sesuk ben nanggap ayo Yen lewat aku kelingan. iso Gubuk kae. lho Yen Loh, tak saya. goleren. anu bos Amit Napa? iki bocah iki sekoke mati sisih ketoke masa kan nemen aja nemen-nemen Lah kok enake, Mas? lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen ketoke salah pilih iki. Mula sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Ayo. Sing alon-alon lho. Oh, iya, Alon iya, madhep iya, rono iya. mireng ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen lewat aku kelingan. Lah yo penakno lho. Heeh. Gubuk kae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekatan ngeten iki, Bu. Sik, aku usul entuk ora? Pripun? Lek nggih contoh joget pancen Brigita kelemane nggih joget. Sing Lah terus? Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah, iki malah iso iki. Iki. Ah. Iki pancen dembene Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Bos? Kaya toprak. Malah ngesot. iki mau sik gaya ning asline jogete ya. Jogete sae iki? Kok sanggar bocah iki. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah Niki iya ampun mulai iki. gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, we contonan kaya Mbak Yumu lho. Ayo coba, Dik.
sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi rono maju rono. Terus sampe nyelentak kuwi. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah koyo anan mentok. Kamban. Sithik ae. Oh, Pak ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja lek kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak bebek. Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Ayo tangane. Wis, ora wis. Bojomu Kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki. Wis pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Ora kurang ya apik wis. Masa samono gak kurang? Enggak. Kur ngene kita Ora. ora. Ya, ora gak iso. enak lho. Ayo coba. Iya ya. Iya. Yen liwet aku keling. Loh, ndute kak wale. Wale. Dutmu maju. Tak dendang. Dut ngono lho. Iya. Tangannya wis bener. Yo, terus lah iki. Iki lho, Bos. Latihan Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo Mas. masa yo mitasi. Yen liwet aku kelingan. Oh iya bener. Heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Ae Heeh, bener iki. Ndak. ambiyen Timbangane kuwi bener iki. leren. Tung tung dentak blong tak. Alah asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, penak banget Mas. Gak kenal ora dingenekne. Gak mandek, Bos. Anu, Bos. Guru tari iki sing sabar. Ora sabar piye nek guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase ngono. Sampean sebagai iki. jiwa pendidik. Sing halus. Iki bojone yang melu rene. Yos ben. Bener. Lah tapi klepeh dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepeh dol ya kancane sing ngelu lek kaya ngene iki. Tapi apik toh? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso halus-halusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena, Bos, gak kena iki. Ra kena. Gak kena iki. Lagi saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Wong aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lagi didian iki bir kita. Tak tayup ya, Nduk. Oke. Marit. Ayo. Apa arut. Ya diomongne semonggo para kadang pratangga. Gubuk asmara. kawiwitan. Arut. Ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau Harimau. Tak pernah ucap hancur Gubuk hatinya asmara, Duk. bersepai. Duduk Malaysia. Harimau Harimau Melaya. Yeay.
Garapane yo penak ya, Pak. Apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi puwantes lho tak. Lek prei melu madang karacak tak. Kok mondol. Kula tak ngateni iki mawon. Dan wong apik. Awakmu nganggo solong niku apik. Apik aku kok lagi blangkon-blangkon iki mbah puwantes gua ora paham. Lah yo wajahe ketok simetris, terbentuk sempurna. Sempurna. Kaya ndoksin. Ya, dadi niki wonten Sapa nek to, Pak iki? niki wonten Sinten iki tak Ana percaya. sapa iki? bakul cilok. Duh. Sinden sampe takok iki lho. Sinden nika. Sinden. Lah sinden kon Lah sing ngarepi nun sewu kaya Sri Uning. Lah sing kae kaya Sri Galai sapa kuwi? Sanes menika seriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange, Mas? kenal. Oh, bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol nggih to. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek blek. Leres. Masih yo dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong atane Kon niku ngomong aja ganggu ae. Mas, omong yo gantian, Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono Lha maju rono wis kadung kembar tak swodok dosa. dandane wis padha. Dandan wis padha tak. Padha abang. Jarite yo Sini, padha. aku metu ket awal kon nak mesti ngindili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngindili. Lalana. Anu, yo tunggale ngindili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa nun sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Ya. Terus memperkenalkan nek aku kan probo teko Surabaya. Ya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno gawe Nduk. apa? Seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman probo iki lek lho. kenalan yo ngangge tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya, ya tembang. Seniman ngono seniman. Aku iki ra budek. Ngomong kok cedak kuping. Nuwun para sederek-sederek sedaya.
Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Yo mulu. Yo nen. Ya endi kon iso tagak ya aja golek perkara. Ora. Rusak. Tepangaken nami kula Prabarini saking Surabaya asli. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. Sop ora. Wis sinden pemudin to jane. Yo ngono kuwi perkenalan itu dengan doa. Dongakno masyarakat. Rumah saya Ayo, kok kaya saiki. ngujubne. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masak lah. Nuwun sewu para sederek-sederek Ayo. Iya. Hei, wasit baren. Apa enek sinden nek diklokom ndase. Lah ora pas kok. Panjene sia-sia nih. Mas Percil nih kali kula nih kan anu men sak senti to. Ya ora usah nesu. Berarti Sentimen. Sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase kuwi imitasi to, Pak? Nggih. Ndase imitasi to. Kaya PC. Mas, aku pakai pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Kowe iki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah, nek ngene iki lho. Nah. Nek ngene kaya brimob, Pak. Ya disiapne lek ngono. Deng deng deng. Reten. Sik. Saya adalah komandan Klepon. Platon. Peleton. Ya, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Tek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andirono. Ya, kenalan. Kenal. Jenenge sapa? Ndang digawe lho Mbas, sanggule Mbas. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sebut jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe. Ngono masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Ya sapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang Sayang karo sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karuan. Perhatian. Yo aja nes to, Su. Jenengan karo Mbak Probo lah luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindru nek Ora sama. kena. Nak pelok nek slendro. Nyuwun bimbingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Dar sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul medah motor. Wis mbok mene nek kene. Lek to. Nek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Niki live streaming lho, ayo. Ya live. Inji anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. Madang koro iki nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Maksudnya jenenge madang kara. Lah iya. Pelok apa selendro? Piye apa Mas? Pelok. Barang. Iki jeblem, Mbak. Iki jeblem gawe ngepro. Ndasmu jeblem. Sabar bos sabar. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawor slendro. Nah. Sama kok. Biar awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok kesuwen. Nah iki lho. Apa ini apa? Niki iki jelas slendro to niki. Mas Madeprono Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa. Madeprono. Nyapa Madeprono iki lho? Ben omongan karo kancane. Maksudnya iki tugase nabuh bender. Nyawa
ora nek diprene kon ngobrol karo jane sebelah. Iki genderi awakmu ning-tingi. Nami kula niki nyiliti. Sik kok nyiliti kok sarumen. Nggih. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dandan Ngaten iki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangannya Liti. Panjangan udah nyeliti sapa? Litiana. Dipanggil Nyeliti. Dewi Sukesi. Nganggo Dewi Sukesi. Sama dok, sama dok. Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuwi kan maruku to Dis. Masa, Mbak? Masa ya Pak Yoyok doyan karo awak. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalan mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Dalan Padane Pak Presiden Kire. padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak candak, tak rangkul terus tak mii. Ya ya mie banyu aqua. Oh, aqua. Oh, dadi mimi banyak aqua. Aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mii. Berarti mbok mii. Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing mimi apa bojo? Banyu Iya apa? aqua. Asik. Nami kula Niki nyilit Alah. awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul, cak candak terus tak mie. mie apa? Mie aqua Mas. Awakmu ngemi apa ora? Iya ke apa mie ono. Lho lah aku ya tak mie ile. Oh, aduh. Ya krik tutup urung dibuka barang. Dok, cahayu aja mimi, Dok. Awakmu kok kelempokan Mlap-lepok. masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang liyane iso. Ya nembang iso ta. Kaya Dok Probok. Kaya Apa kuwi sampean awak apa? biasane iku sing tren-tren kan Velocity. Heeh. Kaya sing masa durunge kan Hame mau. Wes ku mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing Statue. Tecu iso setempet nyesepet Statue matamu. Aja. Heran. Surabaya dijarak. Sabar yo. Kowe aja ngomong karo Surabaya Ya iki aku Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor ya. Sabar bos, sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi. Mbok aku tok cukup jane. Weh, lah apa ngrampungi sampean? Lah kula tak Gendine akan. akeh lho. Lah sing kreasi kelas Lah kuwi lho biasa. dhisik iku tukang tunggu kae lho. Rumah balon arek kuwi. Masa aku. Tangan anu awake kaya balon. Ya Apa kok nyepelekno karo Yu Probo? sing stage. Gila Oh, iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira Dok Cahayu. Iki lho kaya Probok lho suarane Iso ora kaya ngene iki. Ora kaya awakmu. Rungokno. Sing mau ya dibaleni maneh Iya. sih. Wis ono gerakane apa durung? Oh, urung. Tang batang. Batang. Sopo? Dandan ngene kok celuk batang ngene. Lek rene lho. Masaku. Kowe iki sapa? Gerakane ku lho deloken gerakane. Aku ya Harimau. aku yoga madang karo lho. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau, Hami mama laya. Kon iso tak? Sapa ora? Sopra. Enak sing gurih lho. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hafifah. Harimau. Kowe ku rasa melok lambemu ora usah to kok Hafifah. Nyebut sapa jeneng? Hafifah. Hafifah sapa? Harimau. Oh harimau to. Harimau tak cakar dhewe. Ayo, Kleru aku lirike iki kleru lho Mas. kowe cangkem. Kita anu ketetesan udan lho kok anu luntur. Udan sore mau tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Sapa ora? tak pernah Pernah ucap Joget apa? pergi melambai. Harimau Malaya. Telono iki lho. iki lho. Ayo joget Pak. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Kowe iki malah dadi kancamu. Mendeling. Biasanya kok dadi macan.
Oh gak iso iki sing Ora gak iso, iso. ora iso Oke. iki beda. Sing iki iso ya. Sing apa nih? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma mahal dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jeng. Bisa. Sabara. Kowe sing terusne repe awakmu ya. Hei. Kowe sing terusne mek anu awakmu ya. Awakmu repe ya. Repe awakmu ya. Aku repe. Ya, oke. Ayo baleni. Aduh abang Bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku tekmu dono tek. Statue. Ngawur kuwi nyapa? Setuju loh. Statue duduk nek ngono. Telan cuek baru malu. Aduh Aja ini mau juga abang ya rayu. Statue. Radur. Gak kena lho. Apamu kok gak iso ya nembang-nembang ora kaya iki lho. Iki lho pinter lho. Iki ya pinter, iki pinter. Aku dhisik ya pinter. Lah kok saya kok goblok. Lah disedot kono akhirnya kobong. Jajal velocity nih sing iki mau lho. Ayo Bos. coba. Aduh Abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. statue. Telan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang ya rayu. Statue. Telan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang ya rayu. Cak, iki jenenge apa? Statue. Iki jogete cah telu ya apik. Aku nyama Bu Kesi. Lha malah kepala, pundak, lutut, kaki, kepala. Yo ngono. Wong yo iso lho. Kesi Wong yo iku yo iso lho. kompak lho. Kompak Dengar wong ngono kok Dino disia-sia. lo like TikTok Bukesi iki. Piye? Kalih panci. Duduk kuwi. Lah liyane ngene, ora ngene terus ngene to. Bu Kesi, kepala. Pancen anu wong lawas, Mas. Ora was padha awakmu kuwi. Aduh. Kuwi winong tak percaya. Ini pinten? Winong. Winong, Nduk Winong. Ya ampun nek ngene iki ya 11 12 karo aku. Lah opo wong kene wis abuh kaya dikumlengoli. Abu matamu. Surabaya. Apa jarak. kowe? Ngalih. Nyapa? Ya selamat malam saya. Apa sing mbok? Sing mbok anu ki lho apa? Sing kon koyo ngono lho teko dohan masalah percil nggo bakso beranak. Kleru. Bakso berana arep dilat apa piye? Adik maju. Iya. Nembang sing enak. Nyembang apa? Nyanyi yang duet sama ini sama Sama ini. siapa? Apa itu? Duet kamu duet. Duet. Oh, Yang iya. permintaan dari Mbak Pak aja. Mbah Wo. Mbah Wo? sama Mas. Mbah Wo sama sini. Mbah Wo. Mbah Waldo Dek, apa so- mau nggih. Mbah Gledek. Iya. Mbah Kedek. Lah Nggih, lho. Pak Sugiarto apa kae? Tutuk kuwi ya. Kowe gak ngerti aku. Kedek dik bengi. Ya. Apa sing dikersakne? Lah niki lagu sing niki sing nembang sing di Oh, lak iya. mboten lintang asmara. Apa sing anyar-anyar apa sing? Ya sing anyar yo urung digawe to, Mas. Bener. Maksudnya ku sing tren saiki lho tren yo. kuwi lho, Sing sapa? tren. Lah, dene Aku ora omong karo kowe ra patekan. Sabar bos, sabar. Bisa anyar-anyar apa ora digawe jekulmu. Sabar nyapa kowe nesu? Nyapa kowe nesu nantang karo aku? Lho kowe wani karo aku le. Lho, ya ora. Awakmu nek nantang wani. Lagune sing kuwi lho sing anyar kuwi lho. Awakmu ngetarani ora update. Sing film Lagune kuwi lho apa? Aduh, Dewa. Ya. Lah kuwi lho, judulnya apa? Judulnya apa lagi? Dewa Ruci. Diulang 2 kali apa? Diulang 2 kali? Ayang, Mbak. Bisa lagune. Lho iso to. Piye. Duh, kene Mbak. Ya. Iya bener. Iya bener. Duh. Kene apa? Enak telek.
Nyanyi lho nyanyi. Rasa mbok takoni aku nyanyi. Ora usah mbok umpani kuwi tem. Duh, gede dawa. Dewa. Dewa ning asmara kuwatno aku sing Ben dicontoni karo iki lho. Suara lanang tem, lanang sik. Duh dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking coba Anu, betoke. Tak rewangi, tak pateni, lahire tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Sora, tak ganti. Sabara. Nggih. awakmu mulya tak sangoni wis ben diatasi anek. Kowe iki lho tak warai kaya ngene iki lak nembang wedok kuwi ngenakane ditekan. Sing penting dalanangan kuwi sempit. Tuh. Iya coba. Wis sampe doe piye to, Cak? Niki lho. Sebari dalanangan iki rada sempit ngoten kan. Sing penting Delok jajal. Ayo lah. Ya Pak. Iso nih. Lah diculne. Duh, nek lanang. duh, dewa. Anarkis. Heeh, apa tak pateni anjene. Iki lho kene. Wae pokoke Kuwi urip koyo nakal masalah. Getun nah, tenang. nyapa lho gitu. Aku duwe ketua iki getun. Enek liyane aku golek liyane. Sing gelem nampa awakmu ya sapa? Kowe iki enek yo kene. Ana ya iki dilakoni kok iso. Bang. Apa? Iya jadinya nembang apa ini udah diayai sendiri kok. Ndak. Ayang sama kamu. Kita berduel. Iya berduel. Iya. Iya. Sini. Oke, sing apa Iya, ya? boleh. Ayo, budal iso. Ayang. Yuk, monggo dados. Ayang, kendangane Mas. Tak gelang. Wis sambel kemangai. Kayak ngono aku ora suwe. Keprok ae. Wis senenganmu rusak. Ngenane Rembang Purwodadi apa nyanyi gerajakan Banyuwangi sampai tak tunggelang. Berat rasane. Wis senenganmu wis Aku rusak. nang kene aja ngrusak. Ngarep nyanyi. Besok. Ya. Ayo. Ho. Rokok nyawiji dadi siji. Tresnan pancene tresno kuwi akeh pasukan Arep tumanto katresnan di sini ana wong aku kowe buka tresnan Senadyan tunggal rapi sonompo Nyadilpo yen durung kabisa mringkang kuwasa Mas kowe sing sayang lailo aku kudu kelangan Mas mutika ngati dungaku siji tresno iki abadi
ra bisa rompo bakal tak coba yen durung kabisa mringkan kuwasa Atur nuwun. Tak winang udan krimes tak tindak trung-trung. Enak lho, Bos. Enak kuwi. Kompake koyo ngono lho. Ning nggih ngapunten namung gamelan nyel dadi Wong nggih, pamain wong niki komplit. asline garapan musik kok. Mas yo gamelan tapi dimirengke tesih Nggih. penak. Nggih. Kula Napa oleh wanci dalu. Bolo-bolo madang karang wis klop. Percaya pokoke. Niki kirang marem menawi dereng ngaturaken Banyuwangen. Lah, niku lho sing kula rantos. Lah, Sing ngombe. dicucukne wong cak percil asine Piyayi Banyuwangi Nggih, terane lho. Mbak Probo. Kula Siap, Bos, siap. Pokoknya nek wilayah ngetan iku Mas Percil iku wis pun diatasi. Ha niki apa melih niki? Banyuwangi. Banyuwangi. Sik komandane iki lagi anu. Ayo. Sik komandane sik nyombor. Bawani, Nggih. bawani. bawane tiang sekawan mawon kersane kekompakane ketika siap nggih. Membiak mayun paman suarane gending belambiangan samono latihan ning omah kudune. apa? Hani Frozen. Ratu kembang. Nyapu kok iso maca kono. Nyerambiai Nuswan Tara Banyuwangi Kulon kulon kenong wetan segara. Ya ndak teko Lumajang lah Mas. Iya lah. Aketan iki anu ten Pasuruan. lor lan kita lalas angker Hang keliwat liwat bel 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 apa belum belambiangan asik biangan swara siji swara loro swara telu swara tekek Sawerna. iya yo papat. iya papat ayo kurang dhuwur Kurang dhuwur. Bulan Mas. Wis samono kuwi 3 2 1 Oke ya cekak-cekak ya cekak-cekak 3 2 1 Ojo takon seneng Susah. Loh. Mana kaya wong step. kowe kaya susu kaya kuwi lho nadamu iki kowe datar nadamu sini Ojo takon seneng susah hang disangga ngono lho kowe ya Oke. ya Ayo wih sing latihan iki to. iya Aku bendino latihan. Lah setahun enggak. setahun lho kowe iki ora iso ayo 3 2 1 Ojo takon seneng susah hang disangga lho ndi nadamu piye Nadamu kuwi lho. burimu lho piye ayo 3 2 1 Ojo takon seneng susah hang disangga lho nadamu juga oke ngene oh Dene niku ya enek modele dunggane ngono. Ngene yo. Ayo, wong telu. 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. tanah India Tanah India, Dion alon-alon hang penting kelakon. melaring ku
tumeliare Taman Sari Nuswantara belambangan belambangan kumelaring Taman Sari Nuswantara belambangan belambangan kumelaring Taman Sari Nuswantara belambangan senang susah wis tak ojo takon Wis pirang-pirang jaman surung temurun ya wis kelakon Akeh taruh akeh langit biru ya Belanjangane seneng susah ojo takon Wis pirang-pirang jaman surung temurun ya wis kelakon Akeh taruh akeh langit biru Gendang ini langsung diangkat mas. tak tudlang Sambal kemang. iki lho iyong yong kelopo doyong awak kula keloyong iyong yong kelopo doyong awak kula keloyong Awas yo iyong yong kelopo doyong awak kula keloyong iyong yong kelopo doyong awak kula keloyong dangdut cepet ulan andung iya roma tuwa saben ulan saben taun asinare Candra Dewi alamat kepilu padang mendem gadung biakalan murung ulan adung kono padang kono mendem alamat Tangis wong lanang keturun ayong yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong ayong yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong Sekar-sekar gending Jong jadok ding ketak gendinge wong menek undang kelopo yang layu pemiong garing samanton kaki setialono diciro cumibla alamat Gus dengan suro repotono menekono kelopo tutup cak Rehana lari kok ayu semenan kulit ya kuning langsat alise nanggal sepisan yo Rehana lari kok ayu temenan bareng makuring jalanan Koyo Madangkara Aduh Rehana Bison yo sing kuyang Sun yo sing kuyang Deleng riko
sun sapa semaure. Bersama Sekar Gadung. Madangkara. Apa, Dok? Aduh. Kari sing kuyat deleng omonge alus temenan. Manggane yo bisa keturutan. Duwe rapi kaya Rehana. Jaluk paran yo legiane ati. Jaluk ulian yo seturuti. Bersama Kidung Manggala. Kok eneke kancane disebut ganti. Komplit lah. Luar biasa kasanah budaya niku tak pedel. Leres. Kita donga kangge warga masyarakat Grogol menapa, Cak, menika. Anu mon, niki mawon. nggih. Kula ndonga namung setunggal. Napa? Sementing masyarakat Grogol mriki paringi sehat. Amin. Amin. Sehat rezekine lancar barokah Mbah Lurah nggih sehat janipun. Amin. Perkara niku nuwun sewu benjing-benjing badhe wayangan gampil Mbah Lurah. Kula nanggap dalan iki lebih dari 10 mesti bonuse wonten menika. Enek ngomong bonus. sapa? Sopir-sopir. Wingi aja ager ngomong. Mesti bar iki mesti dipengaruhi anu nanggap dalang siji dhewe mawon. Mboten. Kula manut jenengan. Mas Percil iki lembet tok pancene. Ubet kula. Gak napa-napa sing penting wayangan, penting niku nggih. Nggih, penting wayangan. Mbak Prabu menapa donga kagem Grogol? Sing penting kula niku mboten angel-angel, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton sedayanipun. Amin. Nggih. Mas Lentem menapa? Menawi kula sing penting rukun karo tanggane, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane lan sapa wae, apika karo sapa wae, ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa saiki nganti tumekane besok. Amin. Selanjutnya Mbak Hello Kitty, monggo. Kok Hello Kitty piye? Nyili Sapi. Nggih. Menawi kula Wah, nggih. mboten wonten ingkang badhe kula aturaken. Lah nyapa, Lho? Lah nyapa? Lah mbok anu kabeh lho, Mas. Paling enggak yo punya omongan apa Didongane lah. ibu-ibunya semakin cantik. Nah. Ibu-ibunya skincare-nya semakin bagus. Nah, Muga-muga mari Muga-muga. wayangan ngene iki ibu-ibu tuku gelang kabeh. gelang. 20 gram kabeh. Nah, ibu-ibu tuku gelang. Bapak-bapak dolan ning nggone siman. Nyapa? Anu rekreasi. Rekreasi. Ngoten mawon macange. Nggih, terima kasih Cak Perja Nggih, CN Mbak monggo Prabu nderaken. panjenenganipun ingkang ngregengaken dalu menika. Mesti kathah lepat nyuwun Nggih, pangapunten ingkang pangapunten. ageng. Nggih, nggih sembah nuwun sanget.